Pak, gajimu seminggu biasanya 1.400.000, iki 1 juta tok, sing 400 mau nggo apa? Ya nane mung kuwi tok, Bu. Mosok, gek-gek mau nggo karaoke. Wah, po aku nek karaoke iki. Lah aku nyanyi ki lho fales, kok karaoke. Lah mau nggo apa? Makanya parmi atake. Kok malah tekan parmi. Suwer iku lho aku nangkei parmi. Alah, aku tetep gak percaya. Dan aku ora percaya tekok dhewe Pak Mandur kono. Ya wes ayo ternarono. Ayo. Kalau Bu, Pak Mandor Bu. Ya Pak, ayo. Bos, kenapa Bro? Bu, Anu bos, aku apa teko? tekan apa yuk? Bojoku bayarannya seminggu 1.400.000 bos. Mau kei 1 juta tok sing 400 ning ndi? Duh, aku jarang ngerti yuk. So kantor sak mono kok. Mosok bos, gek mau korupsi. Aku korupsi di 400 tak nggopo to yu. Nek menawa kok bos, 400 per anak buah kan lumayan. Suwer lho yuk. Ya wis bos, nek ngono. Piye Pak, nek tunggu tumbal ngono matuk ora? Tumbal? Yo Pak. Tumbal apa yuk? Ngene lho bos, aku kan buka toko anyar. Lah, toko anyar kuwi tak golekno penglaris. Penglarise kuwi kudu nganggo tumbal. Lah syarat tumbale kuwi kudune uang sing wis nganggo duitku. Mosok ayo. Iya bos, tapi tenang wae. Nek sampean gak korupsi, kan juga termasuk bos. Tapi nek sampean korupsi, juga apa-apa. Yes, tak kayak 400 yuk. Gak usah bos. Aku luwung kelangan duit 400, tapi engko untuk ijol sing luwih akeh. Yes yuk, kabeh 600 yuk. Piye Pak? Tampani to Bu? Ikhlas iki bos. Ikhlas. Ayo Pak. Selamat.